Sembah nuwun kaaturaken dumateng beliau Bapak Kiai Syafiq Hamam Al-Haj. Adicara salajengipun nuwun nggih mauidatul hasanah ingkang kaaturaken dumateng beliau Simbah Kiai Haji Ma'mun Abdullah Hadik. Wonten pangarsanipun ingkang minulya Simbah Kiai Haji Ma'mun Abdullah Hadik. Wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken. Shollu 'alan Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibni Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Wonten ing ngarsanipun para rama-rama kiai, khususipun pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama Kecamatan Bangsri ingkang sedaya rawuh nggih. Suriah MBC sak perangkatipun Kiai Syafiq ingkang kula mulyakaken, wabil khusus keluarga besar Simbah Kiai Haji Ridwan, Simbah Kiai Haji Mokhtar, soho Simbah Kiai Haji Baidowi, khususan malih ingkang putra Kiai Muhammad. Ahmad Ridho, ngapunten nih. Wau kula tangkat jare Muhammad ngono tok. Kiai Muhammad Ridho. Engkang nerusaken pesantrene leluhuripun panjenengan pujiake. Mugi-mugi saged istiqomah, sabar, lan cerdik. Nah niki sing tak delok urung duwe cerdike. Ndake. Soale ndek pesantren ora ndake sithik-sithik ora iso luru dana. Pesantren butuh dana. Nggih napa mboten? Nah, pesantrene wis ape ambruk, masyarakate menutup mata. Pesantren dong ngarepan mau rakwes elik sih. Lanjenan rak isen toh rakyate. Isen betul. Isen mau isen. Mestinya kudu ni pesantren kok rak iso diurusi satu pihak. Urusan hal mangke. Jenengan rene iki ora ndongakno almarhum almarhum niku mboten. Tapi lapo jaluk berkahe. Wis kakean sangune. Nggih ta mboten? Sampeyan iki rene teko panas-panas niku kepengin tok berkah. Kula kok pengin mboten pengin tok berkah mboten dugi mriki. Panas e ra karuan kok. Niki panas dohir batin kok. Lho ngene apa nggih? Dohire srengenge meh 40. Batine bingung diontang ngantekno politik sampeyan. Panas dohir batin. Wes yang penting rukun. Ya. Sing penting napa? Rukun. Karepmu milihmu. Sing penting napa? Rukun. Bon. Jadi pesantren niku ora iso diurusi karo duriah tok. Masyarakat ya kudu melu ngurusi, alumni ya melu ngurusi. Oh, niki ana alumni ne ta sing duduk kene. Ha iya tek ra mbok urusi. Alumni model apa itu? Masyarakat sing sugih bandane, sing pinter ngelmune melu mulang.
sing ngrasa tenagane, ora di ilmu, ora di bodoh, tenagane roan. Ngerti roan wong kene. Kerja bakti. Nah iku. Alumni aku iku tau disengeni alumnine bapak kula. Nalika aku gawe sekolahan pertama kali sanawiyah. Sebab sing bantu Australia. Australia. Alumni bapak kula, alumnine bapak kula ku nak sarungan tantuk ngisor dengkul. Mboten kados kula. Ora ana sing celananan. Lah terus nyengeni moro-moro nyengeni Kang. Pondoke Mbah Hasbuwah Mbah Dolah kok mbok rusak kaya ngono. Kowe ra eling jaman Mbah Dolah. Untuk bantuan kanggo wong kanggone wong ora kersa kok malah kowe kanggone wong Yahudi. Wis disengeni ra karo-karuan. Wis ngono. Urip-urip Kang aja mbok rusak. Nah kula jawab, wis ngomongmu, alumni kan kula wani bantah. Senajan wong tua, senajan kiai kan muridnya pak aku. Wes ngomongmu. Aku waktu semono lagi umur 14 tahun. Loh, senajan dikarbit, nyatane iki iso mateng. Jadi nak gosmat niku sampean karbit, ya mateng tapi aja nganti kematangan blodrok. Ngono tak kandhani. Bon, paham? Wes paham, wes kowe ngomongmu ya. Ngurep-ngurep pondok iku ora aku tok. Aku mulang sik meniren, nek kowe alumni ora gelem melu ngurep-ngurep kan ya ora urip. Carane ya anak putumu kok kene ra. Lah anakku wis gedhe-gedhe kok Kang, wis dorak mondok kok. Kula nggih sekolahan dipisoi. Tapi ndek lah anakmu ndek wis dadi pegawe. Ah, menang aku iki kok. Aku ora ngono iki. Lah dise mbok pondokno ta mbok sekolahno? Tak sekolahno. Hati aku nggih sekolah mbok pisoi. Meneng klakep kalah piambake. Anjen manusa iku ngono. Timbel kula niki sampean roh timbel ku ra. Ndok sading mripat iku aku ra roh, tapi panune jenengan ndok kelek aku roh. Terus sisan tak sengeni rak karo-karo. Ngene lho Kang. Aja ngewohi wong kukur-kukur. Tapi iso yo wong kukur-kukur. Lah ya, aku ditawani duit ke Australia. Kon nggih pondok, dhek ora titip apa-apa. Wis tak kei duit nyong nggih pondok, wis urusana sak karepmu. Saiki tak tulak. Bareng tak tulak terus dhek tuku tanah ndok sebelah tang pondok. Sebab tuwani nuku larang kan dikekno sing duwe. Nggih ta, Pak Om nggih. Terus nggih gereja. Kira-kira aku piye? Mureng-mureng ta ra. Dibantu kon nggih nggon ngaji ora gelem. Dhek nggih gereja ndok saning pondok tak amuk. Ora ngirawi wong kukur-kukur sih. Napa nggih? Napa nggih? Aja usah mbok paido. Sing penting asal neraka dadi swarga. Nah saiki kan swarga dadi neraka. Ya masjid ana sing jamaah. Heh. Masjid nak bengi kebak iku cah nom-nom mulih kon nonton turu nang masjid. Waya subuh ora gelem jamaah mulih. Iku swarga bagian neraka. Oh ngono. Dadi pokoknya kalau titip pondok Mbah Mohtar kudu berkembang kudu urip. Iku tanggung jawabnya masyarakate luweh-luweh alumni nih. Jadi telu masyarakate alumni nih ya kiai nih. Wis geturan nang Mas ngulangi. Mulangi wis getura. Getur ti ta ora? Ngulangi temenanan. Selamat datang ketua PCNU Jepara. Monggo, ya Haris. Monggo, masuk. Jangan di depan saya. Oke, Kiai Zainuri. Toha. PLT sediluk tapi jeh rukun ngetat-ngetet. Tutup di mau. Eh? Tiga komponen pondok iso urip ya.
kiai ini getu alumni ini anaknya di Pondok Norono masyarakatnya sengguyung dadi dan alumni ini gue loh ya anaknya di kok gini ya apa mana wis ana sekolah ibtidaiyah ana sekolah sanawiyah kan sisan dok panawiyah bengine dok pondok beli satu dapat dua. Sampean paham beli satu dapat dua? Pernah ke Indomaret tuku kopi siji untuk siji neh jadi beli satu dapat biaya saat sama tapi untuk ilmu agama lan ilmu pengetahuan gini apa nggih. Jadi mondok zaman saiki iku beli satu dapat dua. Dunia dan akhirat. Zaman kaya ngene. Kowe ngaji tok tanpa reti teknologi diakali. Diapakno? Diakali. Hah? Diakali ra roh lor kidul. Sampeyan reti gegere donya niki ta mboten? Tau buka YouTube ta mboten? Eh? Betul reti. Alah mbok sing dingerteni wong dong leperku Fathul Izar tok. Jadi zaman kaya ngene ngaji tok diakali. Kok iso diakali? Lah piye? Pompe melu mulang ndok sekolah formal dikon numpuk syarat sing werna-werna. Minimal S1 sidane rak sido makane pinter ape dadi moden wae ora iso ape dadi meneh kok sak liyane moden nggih ta sampean diakali paling-paling apa pentahlilan mengko nak ape ana kampanye diparani nggo mobil dikalungi serban terus kontahlilan wis ngene ku tok. Nah, sing enak sapa? Ya sing kamarani sing dadi DPR gajine pirang-pirang sampean ra uman. Saiki pendidikan formal tok. Iman iso mleset. Teknologi tok iku. Oh, dadi zaman kaya ngene memang harus seimbang. Wis didhawuhno ndonga Al-Qur'an kawit awal mula Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina adzaban. Paling enak niku, enak. Dunia tercapai, akhirat tercapai. Dunia tercapai ku piye? Ya kecukupan nduk ngene dunyane. Anak bojone nurut-nurut. Di omah semedeng ora sak apik. Nggih ta? Di mobil elek-elek. Syukur-syukur bojone loro Ki Haris. Syukur-syukur ngoten lho. Ngoten syukur-syukur. Lah niku wong sing bojone loro telu papat tak cuci jempol jagoan kowe. Ora ana wong lanang ora kepengin dibojo loro telu Quran cuma ora wani. Mbah Toha, Yai Nuri Toha ngetan-ngetutna ora kepengin ketimbalan. Aku lo malah blas ora wani. Lho, dadi ngene iku ora kok gantenge ora kok duwite akeh. Kula niku mobile pirang-pirang yo gandenge nek ambek Kiai Haris gandeng aku tapi payu dhek kok. Nggih niki guyone nduk ngarep nggih. Niki dalam rangka menapa wau Maulidir Rasul karo haul Mbah Ridwan, Mbah Mokhtar, Mbah Baido wa azwajihim wa dzurriyyatihim Al-Fatihah. Syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bedane apa? Nak Nabi Muhammad kok ora dikholi tapi sing diperingati hari lahirnya. Tapi nak umate kok dihauli ora diperingati hari lahirnya.
Sebab orang ana wong wani liyane Nabi meringati hari lahirnya ora ana wani. Hari lahir jenengan peringati, jebule engko gedene dadi wong merosal, dadi berandal rasno. Kira-kira sapa wani ngekali berandal rasno? Diguyu wong to. Kira-kira guyu ta rak sampean? Barang wis kependem suwe-suwe malah diungkat, "Lho, berandal rasno dikali." Ngoten ta ora sampean? Anane wani ngekali. Bukti ini jenengan sing rawuh kathah iku berarti nandakno nek tiyang saleh. Lah jenengan rawuh niki semata-mata ora ndongakno. Wis akeh sangune wong saleh iku. Tapi njaluk berkah. Kula umpamaaken jenengan niku nimba utawa ngiseni kulah. Wes kebak ijazah sampean iseni kira-kira sing kebleberan iku sing nimba apa wong sing nduk pasar kono. Ya sing nimba. Sampeyan ngiseni kulah. Sampeyan ndongakno almarhum almarhum kala wau wis akeh sangune balike teng jene kula lan panjenengan sedo. Bener apa mboten? Bener apa mboten? Niku Kanjeng Nabi sehari semalam iku yang nyebut milyatan. Kok ora wong sing elek-elek ya didongakno sakake, disiksa nduk kono. Kok malah Kanjeng Nabi maca selawat bendino anggar hadhoroh Kanjeng Nabi kabeh Kanjeng Nabi wis karuan dijamin mlebu swarga sebab maksum. Maksum niku napa sih? Maksum niku direksa saking dosa senajan dosa cilik. Ngoten, senajan dosa cilik. Lampah tindake Kanjeng Nabi perlu kita ikuti. Perlu kita ikuti. Mulane niki wayah Maulid yang anggere bengi ada Maulid meringati hari lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pancen pun bener niku. Dawuhe Kanjeng Nabi niku, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sing seneng karo aku besok mlebu swarga bareng-bareng karo aku. Sing seneng karo Mbah Ridwan, sing seneng karo Mbah Mukhtar, sing seneng karo Mbah Dowi, ya besok mlebu swarga bareng-bareng karo Mbah Dowi, Mbah Mukhtar, Mbah Rid bareng besok dicak, kowe cadung leper dhisik nak aku mulang kowe nduk mburi kowe ya ning swarga bareng-bareng. Lah ndongakno ngeten iki tutuk-tutuk. Allah taala ngendika, "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Syaraté siji tok kok. Pas lepas nyawa mbawa i pikantuk husnul khotimah. Tutup dungane wong matine husnul khotimah kok. Kula jenengan ku nak meninggale besok husnul khotimah iku nak didongakno tu. Ngoten tak kandhani. Lah piye bisane husnul khatimah? Ya berusaha nyenyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Oh, dadi lah iku rahasiane Allah. Nak jenengan mikir niku ora dian mangan. Nak mikir perkara husnul khatimah niku rahasiane Allah. Ora iso mengandalkan aku sapa, aku piye, mboten saged. Suatu saat niku Abu Nawas iku duweni manuk biyu. Manuk biyu niku nak dilatih kan iso anut dorone, gitu. Nanti assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah manuk biyu Abu Nawas iku dilatih la ilaha illallah. Nah, manuk kan ngoten anak manusia la ilaha illallah. Ha iku manusia. Anak manuk kan la ilaha illallah. Umano. Tapi ora kalam kira. Niku nek tak perkara tok kalam mboten niku urusane Ki Haris niku. Kula mboten patek nyangkut.
Ki Haris niku sing alim. Jadi banyak jalan menuju Roma. Jadi wong alim niku ngerti dalan akeh. Sing siji kawin resmi siji siri. Ngerti dalan akeh. Ya wis ra apa-apa, sing penting ora dawuh dhiri ngono ae. Hanafi-Hanafi sithik ora apa-apa kan diwang kebelet. Ngono. Jadi ini pokoknya banyak jalan menuju Roma aku wong nak duwe ngel. Pokoknya ngelmu niku penting. Wong ora di ngelmu rumangsane bener kesasar. Contoh mawon. Wulan ku dibel tendung leper, Mbah. Yo. Mayang lengetan. Kira-kira tutuk dong leper. Sebab ora duwe ngel. Kepethuk wong Dok Kudus ajeng ten budi Mbah mon. Dong leper lho keliru dong leper iki mayeng ngulon mriko dugi Jepara lah aku ngetan ya tutuk Surabaya. Jadi ilmu niku penting. Oh, no. Jadi ilmu niku penting. Lah ilmu sing penting dipelajari ilmu apa? Ilmu hal. Ilmu napa? Ilmu hal. Niki tak wae rahasiane wong lanang-lanang iku ya. No, ilmu hal. Sing ape bolakane apa dagang? Kudu ngerti ilmune dagang. Ape salat kudu ngerti ilmune salat. Ape wayah kudu ngerti ilmune wayah. Lawan wong teko-teko di bojo loro ya tak gasake. Aku wani ndek ketua NU kan aku mustasari dadi menang aku. Salahe mau aku nduk kene. Iku mau karo arah aku kono balik gini kowe. Ono tak ada nih. Jadi ilmu hal. Ape apa wae iku ilmu sing ape mbok lakoni iku jenenge ilmu hal. Harus ngerti. Oh, ngoten. Niku jenenge wong sing duweni ilmu. Jadi muga-muga di wulan Maulud niki kula panjenengan sedaya diakoni umat Kanjeng Nabi besok diwei syafaatul udma. Amin Allahumma. Sebab niku wau man ahabbani kana ma'i fil man azzama maulidi kuntu lahu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Ngegungno hari lahir Kanjeng Nabi besok untuk syafaat. Sementara ini syafaat di kafe ditulungi dening Kanjeng Nabi. Lah dongakno wong mati pun kula aturake ten Qur'ane wau tutuk. Sampeyan nak maca Fatihah ila hadrati jami iman milladun adama ila yaumil kiamah al-Fatihah a'udzu waladulin tutuk. Iku sing dawuh Allah. Kanjeng Nabi dawuh. Man a'ana ala mayyitin bi dzikrin au qiraatin istaujaballahu lahul jannah. Dadi nek ana wali ketemu tanggane sing lagi meninggal. Tanggane ku nduk nggon kuburan omahe kancane do apik-apik magrung-magrung. Tanggane ku omahe peyok lamune entir klambine teng drobol. Terus ditakoni, "Lho, kowe nduk donya sugih, kok nduk kene melarat kaya ngono?" "Nggih, Mbah Kiai. Anak putu kula tak tinggali donya dienggo maksiat, ora tau ndongakno kula, ora tau sedekah kangge kula lan liyane." Esuk-esuk walimu mara ringgone keluargane. Wali mara ringgone keluargane. Aku ndepengi petok ibumu nang. "Oh nggih, Mbah, iya." Omah elek dhewe sadengane teng drobol udan bocor dekekes ndok pojok nangis. Jare kowe ora tau eling, ora tau ndongakno, ora tau sedekah kanggo wong tuamu. Oh, nangis larene, terus larene mau maca-maca ngundang tanggane tahlilan lan sanes-sanese, terus sedekah kanggo madrasah, masjid lan liyane bengine. Terus wali mau ketemu maneh, omahe wis magrung-magrung sadengane wis apik. Takoni wali mau, "Lho, omamu kok wis anyar, kapan bangune?" "Nggih, Mbah Kiai.
anak putu kula pun emot dateng kula pun purun dongaake dateng kula pun purun maosake wacan-wacan dikir surat-surat sanggo Al-Qur'an kangge kula-kula pun nikmat bahagia teng kene alam kubur. Dan iki Mbah Ridwan, Mbah Mokhtar, Mbah Baidowi sementen katai sing dongakno. Nggo bengi jek didongakno bareng-bareng Gus Qayyum. Nggih ta? Iki diziarahi karo keluargane nggih jenengan. Wis pokoke mengalir terus, terus nak amber, ambire ten kene panjenengan sedoyo. Ziarah kubur mboten? Jenengan ziarah kubur mboten? Nggih, ziarah kubur. Balik dengan Abu Nawas mau duweni manuk biyo sing diwarai dikir tiap detik dikir. Oh, sampe nurung mesti tiap dikir di, tiap detik dikir. Yen apa nggih? Sampeyan dereng mesti. Sung sampean salat e lali Gusti Allah kok. Sampean salat eling Gusti Allah apa lali? Salat niku rata-rata menungso iku ilinge Gusti Allah takbiratul ihram. Allahu akbar. Mulane nek ora iso eling kadang-kadang kan wong takbir dionteni. Allahu akbar. Wong takbir kok dionteni wong sepeda ta ya. Iku ngono imam wis maca Fatihah, jenengan sing ora ana ndak atine jenengan asale eling kabeh. Sebab setan riwariwi ndonggone antarane barisan panjenengan se to, ya mulane barisan sing rapet. Dadi salat jamaah niku ana sing ganjarane akeh, ana sing sithik, ana sing semedeng. Diproses mulai wudune, diproses mulai mlakune aduh cerai masjid lan khusyuke panjeneng panjenengan. Tapi wong kula panjenengan niku diperintah kon ta'abbud wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Tugase jenengan didadekno manusa lan jenengan kon ta'abbud nyembah dhateng Gusti Allah. Ya sak mampune. Wong jenengan niku kula jenengan wong biasa kok, jenengan nak wali ya. Ora usah sik nabi, ora pangkate. Nabi ora iso dijaluk kok. Liyane nabi iso mbok jaluk, pen sugih mbok sing sregep. Wong pen sugih kok tuku nomor malah bangkrut kowe. Ngene wae nggih. Duwene sawah sak hektar, motor sepeda motor kok malah didol nggih tuku no. Pokoke wong nomor karo wesi gerang iku ora bakal sugih. Wesi gerang ngerti? Heh, keris. Iki engko didadar goreng Semarang payu 5 miliar. Lunga utang 20 juta. Us tok Jakarta ora ana wong nuku balikne. Utang nek roro mek kadol. Iku wong urusan wesi gerang karo wong tuku no nomor menjanjikan tok. Jangan menghayal, wong gak halusinasi. Balik nih dengan Abu Nawas mau manusia yang gerdino dikir terus la ilah illallah la ilah illallah la ilah illallah. Abu Nawas seneng iso karo ngilek no karo Abu Nawas. Suatu saat dipakani lali nutup lawang manusia mabur dicokot koceng. Manuk dicokot koceng tubruk gulune munine ya. Terus bareng wis mati Abu Nawas nangis seminggu. Nangis pinten-pinten seminggu, ora ngaji. Santrine susah. Mbah Abu Nawas kok ora mulang, goro-goro sak manuke dipangan koceng. Ana goro-goro manuke dipangan koceng. Terus santrine iku pengurusnya ngumpulno anak buahe, yok do urunan gue genu kono manuk bio, gue dilatih ben iso dikir kaya manuk sing dipanganku kucing. Temdu tuku manuk, niki mbah jenengan mboten usah susah, niki kulo gantos manuk e kulo tumbaske mangke kersane dilatih malih. Jawabe Bu Nawas sepundi, nang aku nangis iku ora krana manukku mati dipangan kucing. Sing tak tangisi iku nang manukku iku lho biasane nyebut la ilaha illallah la ilaha illallah ora tau waso. Lho wong ape jabut nyawa kok ora muni la ilaha illallah tapi malam ni
Iku lo nang sing tak tangisi. Aku besok nak nyawaku jago tu ku iso la ilaha illallah apa kekek nuniku. Sampean mikir tok semono to mboten? Lah iya. Sing rahasia paling medeni ku iku. Rahasia sing paling bahaya ku iku. Paling bahaya. Iku nang sing tak tangisi ora perkara manuk nang. Manukku digawa mlayu wong aku iso lurune. Nggih, Bu. Dunia ndak sedaun kelor sing ndek manuk digawa mlayu wong. Lah, ra apa-apa, aku iso luruh. Ngono. Sing ditangisi niku, manuk jabo Jawa kok ora la ilaha illallah tapi kek. Lah iku lho nang besok aku nak nyawaku dijabut karo Israel iku dong piye? Ngoten. Lembute semanten. Sampean perasaane kan aku anggere sembayang wis Islam, khusnul khotimah kok kepenake ngono. Sampean ra ngerti ceritane Barseso. Barseso ku kiai wis ora ana tunggale. Zaman Bani Israil. Sugih jaduk santrine jutaan. Wong sing iso mibur wis sudah ewu. Santri iso mibur weng. Tanpa lar ku pinten? Hah sing berangkang piro? Wong sing mibure swidak. Wis sampean bayangno dhewe. Ora tau maksiat bar sesa iki. Digodho setan sembarang kalir ku ora kepencut. Bar sesa iku. Soale nak kiai li digodho liwat maksiat kan moh sih. Nggih ta mboten? Ya mara mosok kiai. Ya Mbah demel aku rintinang ndelok palapa. Wong kene ngerti palapa ta ora? Heh. Nah, iya, wis ora padha karo wonggonku nek ngono kowe. Ya mara. Dadi nek sing godhog kiai ya kiai setan sing kiai. Jok maksiat ojak apa-apa mah. Terus ana setan ngembo-ngembo manusa nak mondok nggone bar sesa. Godane liwat ibadah. Setan niku Mbah badhe nderek neburi jenengan Mbah. Nderek mondok ya nang kene, ana nyapu-nyapu ya nggih. Bar nyapu ku terus sujud seminggu ora ngangkat ndas. Nangis geteh mili tok iki. Bar sesa lho. Bocah mengono dua pure kok iso kuat sujud seminggu. Aku sing kiai gedhe lho wis sombong. Gitu mboten? Aku sing kiai gedhe. Ora kuat sujud sak jam ndasku pileng kok. Terus bar sujud santri diundang tangi seminggu nang. Kowe iso kuat sujud seminggu nang. Aku sak jam ngeluh kliyeng-kliyeng kejungkel. Kok sik ngeluh getih aku ora iso. Wong ngeluhku ngeluh action kok nang. Oh mboten saged mbah jenengan. Sebab lah sebabe apa nang ora iso? Jenengan kan mboten di dosa. Kula kan eling dosa kula kuatah nangis kula niku sebab eling dosane. Oh, lah bisa aku iso kaya kowe nang sujud suwi terus ngasih ngeluh geteh, ya jenengan geteh dosa riyen. Oh. Apa nang dosane? Mateni wong. Weh, ya aja nang. Zina, aja nang. Nek dadi anak aku ora dikepruki wong. Maling, emoh nang. Mabuk, Mbah. Anak iku sithik wae nang. Sithik ya nang sak cincin. Apa nang mabuke topi miring. Sampeyan reti topi miring ta ra ngene. Heh. Lho Mbah mun kok iso reti topi miring utawa nglakoni ta ya. Ngene iku ya keliru. Tak sempalno sithik. Imam Syafi'i iku tau di tangga sing bedudak. Atau tangga sing bedudak. Terus Imam Syafi'i suatu saat adus seringkali surup-surup ini tanggane ndok iso kretek nyenengi asu kantil. Wong menungso nak bedudak kuwi kebo sapi asu meneh rondo ya gelem neni. Nyenengi asu kantil. Lho Imam Syafi'i itu kono. Lho kowe kok kene lha apa? Ha iki Imam Syafi'i. Asu tak senengi biasane nak kebo ora wedhus ora teh iki asu malah kantil tak kena tak buka. Gampang ngene kok. Kupinge cekli kanan kiri betot mengko bokong ngingipat rak ucul. Tem ducul
Lho ngene iku terus tanggane sing mendudak ning masjid bar jamaah. Heh, aku mau bar nyenengi asu ndok kali kandel. Jujune Imam Syafi'i mureng kali roh aku. Lah aku diwarai carane kuping kon betot. Ndek ya gene nyenengi asu ketara reti. Kok nak mendudak mbok apa-apa nang mendudak ngene iku. Nemulan dadi wong aja mendudak nggih. Titik kandhani malah ngono iku. Terus bar sesa iku piye? Monggo ra Mbah mabuk tak tumbas iki aja mbok tukokno. Ayo nang Semarang wae ben ra ono wong roh. Lho ngono. Tok Semarang diombeni secincin ngliyeng. Wong ora kulino kan ngliyeng. Anak kulino kan rengkrat ta ya ndek biasa. Nak kulino rengkrat ya biasa. Lagi sithik ngliyeng sing dodol you can see. Jadi keleke ketok, pupune ketok. Lah wong mabuk sing dodol dicekel disenengi karo bar sesa. Bojone teko, bar sesa dikepruki digantung gak ana alun-alun. Jadi wong aja mau limo, main, minum, maling, medon, nek wis papat kerek siji membunuh. Jadi nakal-nakal lo tapi aja mau limo. Oh, ngono lho. Pesene Pak aku ngono. Nakal-nakal ati aja mau lima. Dadi aja medon, nek ora betah wah ya. Nah aku takwa sih semare. Takut istri tua. Bojoku nek wis irung karo lambe kumpul kula mun moplok kok. Nah, bojomu piye? Do ngono ta, Rak? Eleh wong lanang kok mengono dapure. Padha aku. Bojoku niku anggar teko kebengen lambe irung kumpul. Wis moplok. Anake Aris duwe kaidah daripada minta izin anur minta maaf. Dadi ora usah izin konak-konangan. Maafe Dik, maafe wis kadung, kadung. Ngono. Dadi daripada minta izin anur minta iku cekeli karo bojomu. Utawa ora dideplok alu kowe. Terus bar sesa kan digantung nyaluk tulung karo santrine sing setan. Menang aku ngene kan sebab kelakuanmu nang aku tulungi nang dono, mboten saged. Akhire tanang jalukmu apa? Sampeyan purun nyembah kula. Mbok tak tulungi. Ya. Ya nek ku nyembah piye nang wong aku ndas kuduk ngisor. Ngrentek mawon nyembah kula, ngrentek nyembah setan nyawane apa? Pocot. Matine suul khatimah. Diurus-urus jebule bar sesa iku anak zi na'udzubillah min kudu hati-hati. Hati-hati zaman sekarang kok. Di anakku diatur kaya sepeda motor kok. Kredit kok. Iya ta boten? Lah patang sasi lahir, telu sasi lahir kan jenenge kredit kaya sepeda motor. Wis jenenge anak zina, na'udzubillah min. Anak Imam Syafi'i. Dadine wong sek kaya mengkono. Dadine sik kaya mengkono. Iku sebab hati-hati ini tiang sepai. Tiang sepai ku ngising rengkali. Qadil Hajat kan ini sungai. Tak kira kali dok leper mau ije gede kok. Aku ape mubeng tukono. Budi. Wedelan. Baju beli wong kali kok di dalan di aspal. Dibedah. Oh kaya Nabi Musa bedah kali yo aku. Dok leper kok. Kayak Nabi Musa ini tak kayak Fir'aun ini ya. Ya Allah. Lagi ini kira kali dibedah sejiki urip. Ngaten. Terus ngisi Qadil Hajat yang kali ana dirimo keli. Dirimo bosok keli. Temu di dahar. Bareng bar dahar. Loh dirimane sapa yang kok anggar tak pangan. Diturut ngantek Pol Muriam ini kok. Ana drima manglung nek roh mara ning nggon sing Mbah niki wae dilime ning jenengan keli tak temu halal nggih Mbah. Ora iso nang. Wong dilime tanteni pirang-pirang sasi arek malah mbok pangan ke mara-mara mangan. Ora iso. Lah terus sepundi Mbah? Tak hukum kowe. Napa hukumane? Angon ndonggonku 12 taun. Kira-kira wong saiki ana sing gelem khidmah 12 taun? Heh? Ora ono. Kepengin tok ilmu barokah khidmah karo Gusmat. Kependok ngelmu berah, mondok sing suwe. Lho ngono kuncine ngelmu akeh, sing suwe belajarmu. Kenge pengen berkah,
khidmah karo guru, sami'na wa atokna. Tapi cah saiki sami'na wa asoina. Oh, ngene apa nggih? Turu digugahe wong tuane mara kok kepruk. Jarene anakku dikeplak nang sekolahan kok. Ana ngene kene. Endi wonge? Jadi wong guru anak ngantuk sirah diselane digugah nang tangi, tangi tak nyen pundak diceplek-ceplek sih. Mulih nangis gak dopane, pak aku dikeplai pak guru. Terus gurune ning kantor polisi. Kok gurune pakane ning kantor polisi. Iku apa? Wis ora tau ngaji taklimul mutaalim. Ana abduman allamani walau harfan. Sayyidina Ali ngono ngendikane. Sampeyan ndek iki krungu ana guru dipecok saat muridnya. Wah, berarti cawang ini pengalaman YouTube itu. Rah, ana guru dipecok jidoke karo murite. Iku sing salah ndung sapa? Kula niku ngrasakno cah pondok mau ngelu. Iku ana guru SMA ning nggon kok ora tak dudohno, kepala SMA. Bok Mbah, santri murid kok nurut-nurut. Seneng ya Mbah. Lah muridmu piye? Bok Mbah, dolinge ndur meja. Terus tak kon nyapu, bayar Pak, jawabe ngono. Astagfirullah. Zaman nak akhir. Nggih ta mboten? Sami'na wa asaina. Aja ngono, nggih. Ngono. Aja ngono. Aku kok eling zaman mondok-mondok Kudus. Duwe guru. Diperintah guruku jenenge wong tuaku. Ya sak nak diutus sapa? Tandangi ya mon ya aja mbok. Padoni sapa wae. Ngerti ya mon gurumu iku ya guruku. Lho, bapakku niku ngoten, gurumu iku ya guru. Ngono kok alumni pondoke Mbah. Sapa? Ini lho Mbah sapa niki? Mbah Bendowi. Kok alumni nek di pondok rene? Iku alumni apa iku? Pondok rene ya ben wedi urip berkembang. Ya. Ngono. Sing berkembang. Jadi santri ini ku mondok no, kiai ini wawasannya luas. Kulon ku orang ditinggali dojo wong tua aku. Pondok sepono gede ini banjeng-banjeng tanah hambani sepono. Tuku kabeh. Masa mudunya tinggalan. Oh, pak aku mau ninggali apa-apa. Aku mau ninggali dojo. Ya nak begini ibadah, nak begini maksiat. Ini dari ini aku ngampusi. Ono seksi ini. Musleh. Ini ada jengen musleh tak? Ndi wangi? Musleh itu santri balik kambang. Reti zaman semono. Pak aku meninggali dunia. Kowe tak tinggali ngelmu. Nak gelem karo musyawarah karo bocah cilik-cilik. Orang muni mulang, mulang kok karo cilik. Ora pinter teh kok mulang iki. Musyawarah. Bapak niku nak ana bocah santri cilik kaya apa mesti dibasani. Nggih, nggih musleh. Nandur telo, nandur lompong, niku nek wis payah panen, Kak, ampun ngrusai tangga. Niki nandurno jenengan kula. Lho, sebabe napa? Sebab musleh nalika ndok kono nyolongi tewele tanggane dhewe. Lho, temenan kok, takoni jo urip kok. Ngono. Takoni nyolongi tewele tanggane. Ana sing diajak sing duwe tewel mlayu kejegur kali jeghu. Mereka malah saya ini dipek mantu ya no. Ngerti sepokai wasiatnya Mbah Dula salam kiai ku patok. Aku berarti tinggal mati tinggal sedo bapak nyuwun pangestu Mbah ora tak pangestu nih. Sebab kue apa nih santri ini tah mantu nih tah anak ini kalau lari nih orang usah tak pangestu nih ajan kue sih terus anak kue santri ini tak pangestu nih. Nak kowe mantune tak pangestoni, ya nyen kowe. Tapi linga kiai ku patok. Mbok gandeni ambles, lurus, ora pecah dadi patok. Mbok gandeni kok poklek, mbok jabut ora sida dadi patok. Mbok gandeni kok pecah ya ora dadi patok. Dadi kiai ku anyen ngalor ngidul ngepruki. Sing penting jalan lurus. Cara jaman saiki ucapane biar anjing menggojok gogong kafilah tetap ber wes pokoke berjalan ayo diulang sing apik. Ayo diurusi pondoke ben berkembang. Ngoten lho maksude. Paham? Oh, ngoten. Lah apa sing diomongno? Wong ngomongno almarhum wis kakehan sangu.
Iki wae tinggalane almarhum ben dadi ilmun yuntafa'u bih. Nak pondoke urip almarhum iki entuk pensiun terus. Ngoten lho maksude kula. Luwe akeh pensiunane. Nggih napa nggih? Ngoten sebab iku idza matatnu adama ing kota amalu illa min salasin sedaqaten jariyatin. Kuwi duwe ta ora sedekah jariyah? Heh. Gadah mboten? Gadah. Dalan nggih semangan rak cukup kok. Pentingine moro tak ambane setengah meter ya. Engko nggih dalan ben wong liwat kepenak. Mboten ah. Sejuta semetere. Tanah regane 200.000 tapi nek di ambane nggih dalan ndendo 2 juta. Ngono kok muni duwe. Siji. Ilmu yuntafa'u bih, ya ngene iku mau padhe Mbah Motar harus urip. Coba nak urip sing mulang larene putune santrine terus mengalir terus awaladin sholihin yad'u anak sing soleh lan sholihah gelem ndongake wong tua saora-ora ebar sembayang rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira niku poine bungae kaya apa sing ten kubur kados ngeten iki nak duriae gelem ndongake gelem nilii niku senenge kaya iku. Oh, dadi mboten usah susah, mboten usah mamang ring kuburan ndongakno iku tutuk mun kula aturake kala wau. Mugi-mugi sedaya wonten manfaat lan barokahipun. Salae aku leren jamir ora mangan. Nek nah, ora mangan sik mulai suwe aku, nggih ta? Mun suwe napa dereng, Bu? Bu. Kurang suwe mboten, Bu? Oh, wong wedok sedaya bojo kula nggih ngoten tak tari. Kurang suwe wae jare. Mekaten sanging kawula mbok menawi wonten kirang langkungipun nyuwun agung pamatunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya jami'al ajaib ya rota kulli wa'ib isma'na jam'an marhuman mubarakan. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Jinna raghibina fihim ya ilahana. Bismillahirrahmanirrahim. Warhamhum ait na barakati barakati mas'aluka ya ilah antak filana dunubana wa tas'alana wa dzurriyyatina min ahli ilmi wal khair la min ahli syarri wal dair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyul ummi wa ala alihi washabbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Makatenlah haflah haul sejarah wonten ing sonten menika saderengipun pengumuman ngaturi dumateng para yai Pak Ihsan sajajaranipun ingkang wonten saran nginggil kaaturi wonten ing dalem pondok. Saking kawula minangkani penonton acara nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Walafuminkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi sedaya jamaah dipun aturi ten dalem saestu. Sallu ala Nabi Muhammadin.